sampean aja santri aja niat golek dunia ya. Nek golek dunia ya mergawe. Tapi mergawemu ya aja kaya mergawe nang awam, merakus, eh? Entek wektune nggo mergawe. Wis mergawe. Ya sithik-sithikan lah istilahnya. Ya sampean mergawe kaken kemempengen wae. Kesane sampean gak puas dengan dunia yang diberikan oleh Allah ya. Tapi namun ibadah termasuk ibadah ngaji mulak kudut krono Allah ya. Krono akhirat krono imtisalu amrillah ikhla itinillah ya. Ihya itinillah.